Andes. Ada Mas. Ayo Des. Soleh. Gomet, gomet. Kasih jalan. Ayo yuk yuk. So mampir-mampir kok bocahnya. Mampir kan ngono ya iso. Mampir Ayo yang Mas biru. Andes. Kita basah-basahan. Oh, untuk Ayo coklo. Des. Ojo mampir gole nanang. Suhu ngono. Malah ngangkut aku Suhu. apa-apa. Nanang takut kena gigi jarene. Yuk. Kasih jalan yuk, kasih jalan. Kasih jalan, kasih jalan. Ayo Des. Piye? Kula ora udan, Des. Pun. Hah? Kok bali ngapa kok bali? Ora neset yang ngono kuwi. Lah biasanya golek sik basah-basah kok gaya lho Jan. Selamat datang Mas Andes, Mas Komet. Des, Des, Lah ya penak ning dhuwur kok ya. Des, Des ki. Des, ngawur lho. Penyanyine sok lumut. Kok celumut piye? Lah kleru kuwi Iki nyelang iki, Mong. klambine warna putih Iki motive polkadot. Met. Heeh. Kowe nek reget ngerti kan Des? Kita tambahi 200 sampeyan langsung reget mau. Kowe nek reget kok tambahi kowe. Tenan tak ngapusi. Met. Kamu dhewe, Met. Dijerak-jerak lah pitik. Kok iso kaya pitik? Karo Didis ya. Biasane, Met. Apa kau Yalah lah apa rumangsane kalian iki ora apa piye iki mau mlebu weruh kalangan ya bingung arep bali meneh. Ora apa-apa rezeki Des nek ora ana banyu ngono bingung. Kandhane ra apa-apa. Ora apa-apa. Lah kok jeruk makan jeruk ya? Ambo iki. Dibrono. Wah, udah. Mabuk yo. Ngopo, Met? Jepit. Oh, tak kira nek gak nganggo kolor ya. Sugar Eri. Boten Met. agi donga ta ikone. Gendanan. Ya selamat selamat. Le donga ki mau selawatu ngono aku krungu. Selawatu. Kata Alon-alon wae ya. Engko ndak nek kelingan to nek jadilan GM BPJS e. Bagongane udan. oh sing keri iki mau waja untu. Komet ndonga aja yasinan kesuwen. Iya, aman Des yo. Yo. Aku mau tak semeli, Mas. Mengko sik to. Urung pun gawe kok macet iki lho. Potong dong. Kowe kan but gawe kowe Met. Bocah arep. Iki lho nduk kono bajil balo, ya. Sing bakal tok. Iki mangan keluar apa kok? Andes Komet. Nek koprol hati-hati lho. Iya. Iya. Oh ya. Ya oh. Oh. Oh.
hop sedan. Hop, hop. Diucapkan selamat untuk Mas Nanang sudah mendapatkan jackpot berupa Apa ki? hadiah. Komet. Komet. Cepat-cepat orang bayaran nang kok Bali. Tenan iki mau jangan ngepasi yang raine yakin. Potong 100 lho iki Mas Nanang. Lah kok potong 100 bayarannya 75 lho Mas. 75. 75 kok. Oh ya. Atau mbok selalu. Tombok malan kok ben. Tenan. Jajal ngene iki Nanang gelem nesu apa ora? Ora aman. Jajal kepiye nek kok ngono kuwi jan langsung ngeno rai nek iki mau. Jajal mbok peluk engko ben ra sida nesu. Kapok ora kowe. Dipeluk ben ra nesu. Mataku perih. Iya. Lah. Mengko. Guyu to. Wis ra sida nesu wisan. Terus ke yo. Yuk, lanjutkan. Sama iki. Padha ya mulai gede. Oh ya, ya. Lo. Oi. Oh ya. Oh ya lo. Sedia payung sebelum hujan. Nah iki sedia nampan sebelum kecipratan. Ya, ya. Ya, lo lo. Ya. Ya. You.
Lupa angus Pak Des. Kuwi raine ngopo? Raine. Angus. Met kenapa? Kemalat nih. Met, kamu kenapa? Kuwi jenenge totalitas met ora apa-apa. Ora, dapuanmu iki mau ki ganong apa kire? Neng rapopo iki mau ontong wae sing nyungsep kuwi komet. Nek Anda selayu kaya garu to ya. Jajal umpama Apa garu? Andaru. Ah iya bener nak garu. Iya toh. Des Dadi kalenan to. heeh toh. Piye? Jajalan ta, Des? Kayak kira Jajan. garu ta. Apa, Pak? Ngeblak. Ngeblak wong tandure ngono kae. Wis jan arti terus kayak meneh ora iki mau. Lah ya berani kotor itu baik kok ya. Enggak ada noda yang enggak belajar. Hei, pawang kok gak nyemi wae. Kae, Des dicak Des. Ndak mek nguntal. Dicak gulung-gulung. Des, nana dicak gulung-gulung. Sale cerakon. Anakmu kena pindho. Si anak siji. Gendeng karo lemah kok. Elah karo kancane ya ora ngono kuwi to, Des. Masakno. Ampun kajine. Ora aku ki to. Aku arep peyak ayo. Oh, kuwi mau mergo sapa? Ayo, ayo tanggung jawab. Bude niki nampane dipeyokke, Bude. Nanti. Kuwi jaken ra apa-apa oleh. Sumritane ra dienggo apa, Des? Sumritan. Salam sik wes Mat, wis kadung nyekel mik ya. Ra ilok yo salam sik. Yo salam sik. Jangkrik kuwi urung salto. Andes golek aman, Andes golek aman. Yo yo. Ya wis, aku tak salto sik yo salam yo. Yo, heeh. Yo. Nanang ra oleh pindah. Yo. Nanang nunggu ae, nunggu ae, nunggu. Oh. Oh. Iya. Yo. Tunjukkan kemaluanmu. Ben ngapa kuwi, Des? Sembarangan. Oh iya. Halo, halo. Yo. Iya. Demi keamanan. Demi keamanan. Itu enggak apa-apa dimasukkan. Oh, ngono. Dilebok bae. Melentung gede. Lah malah koyo Kok wong gendeleng. Ayo salam sik men. Heeh, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sugeng sonten. Nggih, para bapak ibu. Wis do blek ngeten rene kabeh ya, Met. Nggih, didongakno Mas Andes. Muga-muga masyarakat kene sehat selalu. Nggih. Lancar rezekine. Nggih. Sing nonton ada tublek-blek rene muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Nggih. Amin. Aja lali ya nanggap meneh. Heeh, nanggap sapa? Ya awak dhewe iki kabeh. Nggih. Iya ta. Heeh, teng pundi niki Mas Andes? Endi ya? Ngentak marga luwih Sayegan Sleman. Sembarangan, sembarangan, sembarangan. Sabar nggih. Manusia kayak itu Ning pundi, Pak? Heeh, payengan Kaingan, Kaingan Nogotirto gamping. Gamping Sleman Yogyakarta. Nggih, berikan Nggih. tepuk tangan dulu. Luar biasa. Ya ya. Nggih. Iki tumon kanca-kanca. Sedulur-sedulur. Ora apa-apa awak niki Yojo. niki milune yo karo bose. Sapa? Bose pawangi kae wis didupak karing pasir karing kowe mau. Endi? Kowe, Ya aku Pak. ora sengaja kok. Mripate ngasih bendul. Tapi bener, Des. Kepiye? Tibake kualat aku. Jeblok aku kok raine sik nyungsep. Kowe kira ora sungkem sik karo pawangi kok. Iya. Ya. Niki acarane apa ya, Met? Acarane sopitan. Ngawur. Acara apa? Ulang tahun. Oh, nggih ulang tahun yang keberapa? Ibu sing ulang tahun. Oh, Ini ki ulang tahun yang ke-4 tahun. gede. Gedene ngono kok katang Ayo, tahun. mogah menolak tua. Oh iya. Nggih, didongakno. Muga-muga panjang umur. Sehat selalu. Pokoknya cita-citane apa sing dikarepake tercapai. Nggih. Bu, sesuk nek 5 tahun ngundang malih. Nggih, siap. Sesuk 5 tahun kok yo mutusi. Ya wis, alhamdulillah awak dhewe karo Skarnaron. Skarnaron Indonesia. Biasane cok ning ngisor saiki nangkring kaya pitik. Heeh, iya kuwi. Nek wis sore ngono ki pitik. PTE biasane ngono ya? Heeh, nangkring. Nangkring. Lah iya. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Mau aku tuku sosis ning ngarep kono. Heeh, piye? Iki jenenge uduk sosis bakar. Lah apa? Sosis kobong. Lah kok iso? Aku bulat-bulat kireng kabeh. Sing penting untuk sosis gosong. Ya, ya alhamdulillah ya Met ya. Saiki piye ya dilagokke sik? Dilagokno. Lagune sing jauh ning kono, Jauh ning sing kono. merindukan kasih sayang, Nggih. sing cok rono rene sing dianggap jare dolanan. Ah. Ini ternyata kuwi muk cah kerja. Oh iya. iya. Kata-kata hari ini. Kata-kata- Tor monitor lapor. Dek lungaku ra teges citra aku lagi pingin mikir kerja tak jaluk kowe aja keloro-loro ngene ya sana Dek tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ana wanita liya Nggih. kowe rasa semutusi aku ra ning andi-andi aku lunga mong golek rezeki kanggo bos-bos ning mburi ya bos Heeh. cewek lunga ning kerja ya bos Iya. Ora ora tak kerja ya ora gendek, ora. langsung wae yo mangan cupan Balik kanan bubar jalan. aku wis tenan iki aku wis ngeral tenan iki ya 1, tak 2, drum set apa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mak. Thank you. so thank you biarang konen thank you 1, 2 3 4 5 6 7 8 Yo, oh, masih bersama Kudo Dwi Manunggal Jatilana Indonesia. Ha, dikasih apa? lepasan
wanita liya. Dikasih round satu lagi. Besok ngono wis sak kerja sampun. Nggih. Pun. Awak dhewe iki ngene iki ya kerja ya, Met. Lah iya. Yang glundung nyenengke wong masyarakat akeh. Nggih. Nek kadang tok ning mburi kono dianggepe dhewe gur dolan. Rekasane Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting niate. Sing penting niate. Lah iya. Sepenting nek iso sing wis berbayan ya mikire ya kudu sing penak. Sing penak, sing Aja ngasih lurus. pikirane aneh-aneh. Heeh. Aku iso ngomong ini mergane wingi kena idune pawange. Lah kok iso? Aku iso nyubur saka ngene iki mergane didoni. Didoni ring Ping sapa? 3 karing pawange. Pawange ya saiki wis canggih. Canggih Ya napa iso maneh? Pawang. Heeh. Pawang udan. Heeh, iso. Iso nyondro. Nyondro ya Iki iso. mergo kene, Met. Mergo Aku- kene. Mergo kene aku didoni tuh. Rong dina masuk angin. Masuk angin. Kowe ki didoni apa diangkut? Lah iya wis Ayo, ngono wae. wis, heeh. Saiki saltu Kok salto apa neh? ora apa-apa. Nyungsep ping pindho. Oh, ora masalah wong dhewe iki kerja wis. Iya. Sesuk ki lak ya prei. Heeh, kowe sing ngunggahi. Ngguyu. Ayo Ngono yang guyu. laundry. Saiki iki Heeh. aku ki ya Apa pemaine ana sing edok-edokane dadi bebek. bebek apa neh? Keceh ning kene. Iya. Ora apa-apa. Ora apa. Sing penting bahagia. Bahagia ta, Met. Ayo. Ya, dari iki monggo kagem sing ngajeng nyawer-nyawer boleh. Monggo, Heeh. boleh. Ora apa-apa dibuangi kene engko tak kumbahi nggo sanlek ngono ya resik nang duite. Tetep isih ana nomere. Iki kan ya ana sing ngundang dhewe. Heeh. Tuan rumah. Heeh. Kala-kala jek ing ngarep. Jek ngarep Mriki omong buke. sing ndi? Iki Bu, Ibuke? sing Heeh. ulang tahun mau. Oh iya. Bu, mriki Bu. Mriki, mboten sarepot-repot, Bu. Mriki mawon riyen ngeten niki lho. Wong kowe iki arek njogo HP kok kowe iki. Pede men kowe. Ayo, Tapi aja jek nang tengah lho, Des. nggih. Pak sinten? Pak Sigit. Oh, Pak Sigit. Pak Sigit. Nggih. Turune kula kon nyuwun jenengan niku. Heeh. Oh, siap.
Langsung parani. Ning kono duduki. Ya ora. Siapa sih, Git? Bar niki tak mriku. Ya, anak apa tiye, apa dikit kit apa dia, apa dikit gitu, apa itu, tutu, apa tiye, anak apa tiye, apa dikit kit apa dia, apa dikit gitu, apa itu, tutu, apa tiye. Piye? Bola pirang? 2000. Ora apa-apa, kuwi rezeki. Ngerti ku kuadel saka kono waduh kita coklat. 50-an ngono ya. 50-an. 20.000. Ya ora apa-apa. Kuwi iki ya rezeki awak dhewe. Awas, iki baksone rak lewat. Awas. Kasih jalan, yuk. Kasih jalan, Yuk, buka kasih jalan dulu, yuk. Jarang panas. Nanti ndak ndak kesean banyu jarang. Iya. Iya. Yo. Ya wis. Heeh. Iki siap-siap dhewek saltu selesai juk. Bare tugase wayahe. Ya. Bu, aja nambahi, Bu.
Nggih sampun katur Bapak Pungkasan Putri Sekar Naron Indonesia SNI. SNI nggih leres Kaya Pak Pur SNI. SNI. nggih apa SNI ini Pak Pur Ya. Ya, ada permintaan lagu buatan Mas Tete. dereng wonten Oh, dereng wonten. Nggih. nggih Bapak Nayin kang badhe ngersakaken lagu mundut lagu mangga Nari boten mangga manut Mas Pandel Manot ya. Andes iki katutan ngendi ki Andes ki Klebon ngendi Oh, jaluk cinta di Malaysia. Oh nggih. Aduh. Cinta pertama di Malaysia. Oh ganti barangnya. Barangnya ganti apa ini? Ganti Barangnya apa? dijual. Lagu wajib. Iki ngene lho. Lagu Wajib iki Pripun Mas apa? Haji? ning wajib ora nang ngene. Ya. Ora do ngombe ya ngono. Nek do ngelak ya ngono kuwi lho, Des. Abudi. Oh, Budi Wijaya. Ayo, kanca-kanca. Mat dadi ra golek saweran. Ya, oke. Si. Ayo, klutik ya saru to. Ayo. Mak klutik saru. Ayo kowe ku kan mau teng klutik ya.
sudah dihadirkan bareng Kudos Dwi Manunggal. Apa cek? Ikhlas. Apa meneh? Pak Pur tadi ada permintaan apa Pak Pur? Cinta. Kudu miso. Kudu miso Pak Pur. Jangan siapa? Nggih Pak Babin. Pak Babi. Aduh, ini cocok karo aku ya Des. Mas Juli. Kudu miso. Pak Kudu miso. Pak Yulianto. Kudu miso. Iya, yang bisa-bisa dulu nggih Pak Polisi nggih. Gue dereng digarap nih kok Pak Polisi. Niki bejang kula garape kudu misuh iki cocok karo sik nyanyi. Heeh. Iya. Kowe senengane miso-miso nek kowe ora kudu miso. Oh, beda. Ya, monggo lagu candhaipun Mas Cinta Pandiel Cinta. di Malaysia. Iya, di Malaysia. Cinta Bersama pertama Pak di Pur Malaysia. iki Rong. Ora yo main tete. Oh, iya ya. Iya, Dek. Siti Badriah. Ayo silak maghrib Cah. Yo. Dol ikhlas. Neng kali berot. Pundong. Pundong. Eh, Neng kali bawang. Apal nek kali bawah. ikhlas. Ganti mawon Pak Polisi liyane nggih. Tenan ae. Oh, nggih. Ya, ngono lah. Hai, Pandi Budaya. Oh, nggih, asae nggih. Monggo. Tidak salat maghrib Mas yo. Cinta pertama di Malaysia. Apa? Apa? Konser lah. Aku ora ngen juga apa. Seribu kata tak terlukis dalam dada. Dan pertama Di Malaysia kekasihku aku rindu. Bila malam ku impikan Tuhan sayangku terbayang-bayang. sungguh indah rasa cinta yang pertama. Malam panjang malam itu, malam yang ku tak rasa ingin bertemu. Iya, Kita pertama bersemi, bulan bintang jadi saksi, saling mengikat janji. Hari-hari bertanda gembira bersama di Malaysia. Yang ku rasa hanya cinta, cinta pertama. Hey, udah di Manunggal.
Ayo men. Rikat rampak samyosa purna prajurit kang agrasa tata kusume Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Rikat rampak samyosa purna prajurit kang agrasa tata kusume Yuk, yuk, yuk. Ayo. Ayo habiskan yuk. Apa ati iku ana limang perkara kabeh bisa raja kabeh pindo salat wengi lakonono kabeh telu wong kang oleh kumpul tapi apa-apa wetangira ingkang luwe tapi limo salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah pangeran ijabah tambah ati iku ana limang perkara kabeh bisa maca Al-Qur'an samanane kabeh pindo salat wengi lakonono kabeh telu wong kang saleh kumpulono kabeh papat wetangira ingkang luwe kabeh
bablas. Sampai kuciwat gawe sangsa kamulyan busana nirasatra ojo marta langan bangsa oke Mekaten para miyarsa pamiyarsa kiprahipun saking para kanca Buddha Dwi Manunggal Sekanaron ing bilih purwa madya pungkasan anggenipun kula sak rombongan atur panglipur dumateng panjenengan sedaya wonten kirang saha lepatipun nyuwun pangapunten pungkasanipun ngaturaken sugeng pepisahan sugeng sonten mugi pinanggih wonten ing sanes wedal rahayu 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 rahayu